makin malam udara makin ekstrim. Neng ora apa-apa, kula suwun kanthi sanget. Menika kantun pinten jam malih? Menika mangke sampun paripurna. Mila kula suwun supados kanca-kanca tetep tabah, tabah menghadapi cobaan menika. Tapi aku ya rumah saku ki bareng nangger tak ndeke tanganku. Sikilku ora tak anggo ngeprak ki angine saya kretos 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 teko. Nggih, menika kula matur nuwun sanget dhateng para pundhen pinisepuh. Ing sami lenggah wonten ing gogek mriki panjenengan Bapak Duko lan sapituripun nanggripun ngawontenaken saparan. Weh, jebul ngendikanipun para ing sami manggi kalian kula sonten wau. Saparan wonten ing gogek menika malah langkung ageng tinimbang hari raya adicaranipun utawi ramenipun menika nglangkungi luar biasa menika mujudaken satunggiling nguri-uri dateng seni tradisi utawi tradisi adat budaya kula lan panjenengan ingkang medal saking tanah Jawi ngenamipun saparan menika matur sembah nuwun tanpa pepindhan tasih keparang nimbali dateng Petruk sak rombongan tasih keparang Perpitados dateng kula sak rombongan matur sembah nuwun tanpa pepindhan ugi dateng pengurus PWKS Magelang teng kula sonten wau kula aturi tindak wonten ing panggung nanging nuwun sewu malah kebanjur ning nggone gegojekan nganti kebablasan menika kula ding kula dipun paringi wujudipun ucapan terima kasih mangke menawi mboten kula aturaken ndak gelo penggalipun saking pengurus PWKS Magelang atas berkenannya meresmikan PWKS Magelang di alun-alun Kota Magelang Sabtu 20 Juli 2019 pukul 20 matur sembah nuwun saking Mas Destra, Mas Ivan, kalian Mas Antonius. Remen kula tanpa pepindhan. Langkung remen kula menika menawi wonten nem-neman utawi wiranem ingkang sami tresna kalian budaya. Wonten mriki nggih kathah. Kala wau wonten piyai nem ingkang anu menapa paring pangandikan kalian kula, Pak Petruk. Ngagem topi kaya madu dan racun menika lho. Apa kaya sapa kae? Penyanyi madu dan racun sapa? Hah? Bilbrot. Nah. Eh sauni-uni ku wong lali kok. Madu dan racun nika. Nah, paling kula remen wayang mergi yaipun Pak Petruk matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Eh ya. Sak propirane Petruk menika iso nggugah para wiranem supados tresna dhateng wayang kulit ingkang sekawit. Dipun mestani wayang menika tontonanipun piyai sepuh ning sak menika mboten. Kaum milenial sami tresna dhateng wayang kulit. Kaum nem-neman sami tresna dhateng wayang kulit. Matur sembah nuwun lan wah sembah nuwun tanpa pepindhan bombong raos sing manah kula. Ateges wayang menika dumugi jaman menapa kemawon mboten badhe punah. Dumagi jaman menapa kemawon mboten badhe ical. Nadan kula nuwun sewu, cakra manggringanipun kodrat menika sampun limampah dening panguwasaning Gusti. Benjang Petruk menika sampun mboten saged mayang, kula menika sampun sepuh nek dinehi umur dawa. Seneng kula mboten jamak menawi kula nyumurupi dhateng piyai nem-neman sami tresna dhateng budaya kula lan panjenengan. Mila monggo kedadipun atos-atos. Sampun ngantos menjadi tamu di rumah sendiri, jangan sampai menjadi orang lain di negaranya sendiri. Menika ngaten. Tekesipun wayang menika sampun ngantos dipun mengku dhateng tiyang sanes. Kabudayan kula lan panjenengan menika sampun ngantos dipun ganti dening kabudayan manca. Menika ing saged laturaken. Ning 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 nong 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 nong. Sore mau jan wis luar biasa gayenge ora kaya kaya lagune ya lagu sing lagu model saiki. Samenika kula badhe ngaturaken ingkang klasik-klasik. Katur dhateng para sepuh, para pepundhen, para sutresna budaya sami lenggah wonten ing gogek mriki. Ning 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 nong nong nong. Lho. Seragame sinden kok wis malik kabeh iki. Wis ora kembang-kembang wis. Ning ning ler nong nong ler ler ning ning. Melek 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 melek. Budawi budawi budawi. Kedep tasma aku nyawang selendang biru dalam hati pintu memantau kasih hati kedep kebaya buku nyepi batik solai esemis lakane gawe minggu
nyuwun suwantene Mbak Cita monggo. Hanya i janji. Monggo. Selendang biru, selendang biru, selendang biru, selendang biru, among enak, among enak, hati. Nora tekan, Nora tekan, batin setiamu. Konco-konco, monggo, yuk. Selendang biru. Ya, wah, ya isi do semangat kabeh jan. Tetap ono janjimu. Monggo, dipun dawaken serbek. Songo Polwolu tetap penuh janjimu selendang biru awane kaya ngene kok malah menganggo training to, Gong. Aku nyai niki olahraga, Tru. Wah, olahraga kok kesuken. Nek kesuk banget lak ana wong. Lho. Kok tegese ana wong piye? Aku nek olahraga yai niki mlayu buak banter-banter mandeg nang ngarepe wong sugih terus juk apa terus mlayu meneh. Kuwi jenenge maling ora. Olahraga kaya ngono dipempengke ora. Kowe iki senandane piye, Gong? Mbok sing apik. Nganggo tampar plastik barang sumo aku. Lho. Hawane ademe kaya kene kok sumo. Aku iki do kurang gizi kok. Kowe iki do kurang vitamin. Hawa kaya ngene iki dinikmati. Heeh. Arepa ademe kaya ngapa? Nek lambene meneng wae ora krasa adem. Lho kok iso? Ha iso wae. Lek marai adem ki ra lambene muni adem, dadi adem. Nek meneng wae ora apa-apa utawa nek pas kahanane kaya niki iki mangete jan. Engko ora anget. Sing anget uteke. Ha iya, wong edan. Heeh. Neng gogek iki, Gong. Heeh. Iya. Anu apa di kaki Gunung Andong. Iya. Kala mangsa nek prei rene to. Ngopo? Mendaki Gunung Andong. Oh. Dhuwur kono kuwi tulisane ana tulisane Andong. Heeh. Mm-hmm. Ning dhuwur ning garing-garing penggale. Heeh. Garing barang kuwi. Ha iya. Tengok-tengok ning pucuk gunung kono. Nek bunek terus langsung anjlok. Lho. Bunek kok langsung anjlok ora. Apik tenan pemandangane jan seneng aku. Iya. Sopo iki telepon iki jan wis ora ngerti wektu. Teleponmu kok isih ndeso banget to, Gong? Liyane wis do nganggo reneng kok isih tetir rotet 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 rotet. Arang tak setel polipon iki. Aku seneng e jaman semono. Iya. Iki ana layang Nawala. Nawala. Sapa sing nyuwun? Sugeng dalu Pak Petruk nyuwun lagu Grajagan Wangko iki. Heeh, punapa Kutut manggung ing nyekar Mbak Ayu matur suwun. Oh iya. Ketua PWKS Magelang Ivan Sudiro. Mm-mm. Ivan Sudiro. Oh. Sudiro iki nang nggon aku rumah sakit nih. Kudu. Iki jeneng wong ora. Sudiro Husodo. Ayo Dira, tutuk sirahmu modar ora. Ayo Mbak Ayu monggo. Kutut manggung disuwuni saka kanca-kanca PWKS. Heeh. Magelang. Heeh, jane sing bener ki jenenge apa ta, Gong? Werna-werna PWKS ana. Oh.
Sinomania ono. PSS ono. PSS Persatuan Sepak Siman. Rak. Penggemar Sino sejati, pemburu Sino sejati. Oh. Dadi aku iki padake maling. Seragame abang kuwi. Oh iya. Ya ora apa-apa aran yo. Ya do gawe dhewe-dhewe. Kene mau malah Mas Dodin nanti kok ini udah ada 70 anak muda sing gawe seragam kaya ngono Sinomania. Wah, seneng aku terus. Iya. Uga sing padha nyengkuyung awake dhewe. Ini sebagai cambuk kita untuk selalu ber kredibilitas. Apa? Kuwi lho, berkarya kreativitas, kreativitas. Iya. Dituntut setiap saat. Ora ketang sithik kudu ana bedane. Iya. Wah, kuwi angel tenan lho le, angel nek ora dipikir tenan angel. Ha iya ne ya kudu iso. Apa gunane menungso diparingi utek? Nggo mikir raga nggo budidaya. Ha iya. Nek ora gelem digunakake. Ono, oh, pancen bener. Ha iya. Ya, Mbak Ayu Purwalestari kemarin nyekar Gutut Manggung. Pamundutan PPKS Magelang. Monggo Mbak Ayu dienggo cegah lek karo turu ya ora apa-apa kok. Wayahe bos. Monggo. Ayo awan ya wayangan dadine ya sindene ya kurang turu. Aming do gayane ka anggere muni kudune iki nek bar wayang awan kae ora ketang sak jam ki gletak mergo ora ketang aming sak jam gletak ki apa organ-organ tubuh ki teristirahatkan. Ya iya. Mengko tangi gregah terus turu meneh. Lho. Wis sehat maksude. Yo. Kaya ngapa dirungokke? Heeh. Engko ra saya adem. Ha iya. Kutut Manggung ora mengkeret wulune tro. Ditetesitin meripati men bening. Abang banget ya meripati tadi nanggri melek lu abing kaya. Kaya wong belen. Ya isben rapopo. Turu apa? Hah? Mah aku. Aku nambut gawe kon turu. Ayo. Ya. Wangi wangi posisi ngene wae nek mayang nang daerah adem gawa krondo janganan kae lho jiro lupa lho polu ki meng papat wis beres ayo. Anggere kira kalau adem mlebu klondro ketok ndase tok kedeng iki. Apik lho malah. Neng plan perku. Sing ndi ta? Lajeng pundi? Ayo manut kowe yang aku ya ora apal. Aku kewajibane ora nembang kok mayang kok. Aku nang delok kutun manggone iki. Tetep ora kudal, tetep ora kudal. Tetep ora apa-apa. Halo Bambu, halo Bambu. Dor. Depok suwe. Arsa. Muni.
Kuki arta konci pondo, lenggolai suhu ki pira sangana. Lali nek pondo ki ya sekolahe rata atas saya. Dadi dhek yo aduh lali aku gayane ra iso lali. Ya aja diketara iki ketok iki togong ora. Mbok yo wis ben 19 derajat. Wah iso anget iki. Aku nek turu nang omah ki 4 derajat kok. Wah. Ah iso anget. Iya. Kamarku ki asine ki 6. Waduh. Aku nek turu nek ora loro 2 derajat ki ora iso turu. Wo, ayo syukur. Dadi wis biasa rasane. Iya. Iya, terus. Ketekung lucu awak dhewe kudune matur nuwun karo masing mau kae sing iso mecah suasana kedinginan ya kae. Iya. Ya meng ngakine entek kok dipejet ngono lho. Dadi meng kaya wong nguyuh. Iya. Lah yo. Ayo mantar. Piye kok suarane? Kuwi nek sing dibel malah takon lho. Ha iya ning dalan ngono. Sing nunggak motor ngarepe ngopo? Kaya dililing jek. Ya. Tak kon do tangi. Ketekung. Ya. Ketekung. Kong. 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 Hop, wis. Geser mrene. Ah, men do ora manggung tin. Heeh. Ora meng meneng wae. Heeh. Kutut kok krudak-kruduk. Ya jeneng kutut Bangkok ya gedhe ngono kae. Liyane ya kutut cilik-cilik kutut Jawa-Jawa. Ya kutut Bangkok kuwi. Heeh. Ya. Wow, cantas dong. Kong. Loh, jangan gemesake. Menyengkok itu. Aku nanti kututnya tak ketok susu. Mergane aleman ya kututnya. Amin kututnya. Kres. Ya terus. Wes, oh ya, Mbak Cita. Rekat aku. Ketek kong. Silakan mengartikan sendiri-sendiri. Kong. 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 Oh, matur sembah nuwun. Ya. Yeah.
Jajare, mangga. Or ketekong. Or ketekong. Ya. Kong. Wah, kademen tenan iki. Wis nganggo serak-serak basah iki. Kong. Tak kepiye lho sajae. Ya dindanake ya kutut iki. Ah kutut cilik. Ki pleci apa kutut iki? Kutut, kutut jeneng kabeh kutut, kabeh kutut. Heeh, ya. Er, ya. Er. Ketek kong. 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 Lho, ki kutut cilik mah suarane gandang. Heeh. Dindanake dijejerke Mbak Ayu sing kono. Sapa ta kae? Heh. Wong Wahyu. Heeh. Wah iki kutut wis kulino lomba. Wo. Lomba apa? Sepeda gembira. Ora ana kutut tok. Lomba sepeda gembira kok tutuk ndasmu lho, Kang. Ayo, ayo. Oh, ketek kong ngik. Ngerik iki suarane. Kutut ngerik. Ngerik ya, Pak. Ora apa-apa, ora masalah. Adem kok ya. Aku we iki lho, biasane suaraku los wis saiki ana klerek-klereke. Mergo ngombe banyu putih, biasa kaya nang kulkas. Waduh, duwe kulkas po? Duwe. Tono ndasmu. Ngino karo aku. Aku bar tuku kulkas dua pintu. Wow. Dua pintu, wah gede-gede dua pintu. Ayo. Or ketekong. Oh, apa gini? Kong. Loh. Kong. Wis apa gini kutut. Ayo wis munduri ora iso manggung kan enak. Yo, Prastiwi, terakhir. Wah, iki mentrok. Mentok jenggol mau melacat ya. Wuuuur ketak. Iki sing jeneng kutut underground ya iki. Oh ala iya. Sing jeneng musik ya sing. Iki kutut underground iki pemecah suasana. Wuuur ketekuk. Yeah. Es ben rapopo. Ndak nesu, yo. Yo, yo, terus ke yo. Yo, golek ke bantal, mo. Jangan kek. Saya dalu munda kaku. Saya. Aslinya aku ki yo ngantuk lho. Ini. Iki rokok siji kok ora loro iki arep ngono. Iki lho. Ayo ben saura-urane putune Bathara Brahma. Masumet kabeh. Dan. Ya yo. Saya dalu munda asri mangga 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 ana mangga mangga ora tok e o oh eh daglaku suwe banget iki aku wis lali aku ya wis rasa mangga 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 mangga
Ngopo ya kan? Suwe-suwe adem ya. Oh suwe-suwe adem. Wiki gombal gue ngetapoli ya. Men, sepenting anget kok. Semua. Tentang iji anjep ya neng. Tapi tutupi tisu po. Ayo raiso. Aneh-aneh. Prang Mita Mitra Kandangnya udah nembang Mbak Wahyu lho. Siapa? Mbak Wahyu. Oh, Wahyu ki kon manggung ngerek. Malah guyur. Ya wis ben ora apa-apa. Wis sekarang ben go cegah lek kok ya. Kok bare iki prahmen ketoprak ya, Tru? Iya. Nggo cegah lek. Nggo. Nggo anu jeneng. Nggo ngilangi adem, ayo. Ah wis latihan kuning-kuning. Ora nyure wong kuning, dhuwurmu manukku dawa. Ya. Suke langgahipun para tamu. Iya. Nenune. Sore. Ngapae? Penonton iki lho, Pak. Apa? Penonton. Ora apa-apa. Penonton ki sing ditanggapke penonton kuwi ya. Ya. Dhe jagongan dhewe. Ora apa-apa mangan. Aku iki malah doler-leran dhewe. Malah apik nek jagongan ngono kuwi. Engko cegah lek kok ya. Oh nggih. Nah, nek aku semelange nek sirahmu lu sirahi tatin gathok. Kowe ngene tatin ngono. Duh ngono. Dadi neson. Ha iya. Ya. Nang gere kowe ngeguyu omong terus wong. Mbok yakin tenan bali entuk rumangsa entuk respon kok. Heeh. Wis karepmu. Iya. Sare omben sing positif metu sego sik apa wedang sik. Aku omben kok njur pakan ora. Sing positif sing ngendi? Omben, omben, omben. Mangga. Omben. Omben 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 ben omben ben omben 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 hata omben
Iya tro, neno neno, mangga. Raneng menjaya lan ya mas berkat ngasuh. Pamundutan iki mau wis diaturake, saka PWKS Magelang. Iya. Gerajakan utawa Kutut Manggung. Iya, nggo wis diaturake. Ayo genti kowe, Tru, arep nembang apa? Aku tak nyuwun Mbak Tiwi supaya nyekar. Oh iya, heeh. Sing mau urung jumeneng. Saiki dikon jumeneng. Heeh. Ayo. Ya, men ngopo ya, Gom? Saya adem ya, Tru. Ya matanya rasa ditutupi. Iki kok peteng banget ta, Tru? Matamu ditutupi kok iya, Ding. Sri Mulat kuwi. Dagelane Sri Mulat dinggo ra. Ya. Ya. Mbak Ana Pertiwi. Ya, kepareng ngaturake apa iki sih? Kowe nek karo Mas Jumbo kuwi kepernah apa ta? Pak Lek. Oh, Pak Lek to? Nggih. Pak Lekmu to? Nggih. Oh iya. Wah. Ya. Wis keparang lenggah. Iya. Ngaturke apa, Mbak Tiwi? Kembang rawe nggih. Kembang rawe? Nggih. Dibawani monggo. Ya. Mboten medal, ya, Pak. Apa? Mboten medal. Piye? Mboten medal. Ora metu? Nggih. Ayo piye carane? Sengit aku ya Tru ya. Sabar kok, sabar. Larang iki tuwekan ora. Omongane crebang-crebung. Ya ora iki ngapa jane kowe iki? Do ngapa kok tas-tas-tas iki? Aku iki mau muni mbok piye carane? Lho, tegese nek swara ora metu, kuwi kepiye to? Dombeni wedang panas. Ngono lho, piye carane iki maksudku? Dombeni wedang panas. As. Iki masuk kartu kuningmu ora ngono, Tru. Apa?
akumulasi kartu kuning mungkin ora jalan. Asosiasi. Oh, asosiasi to, akumulasi kartu kuning. Oh, bal-balan wae. Gaprak wae, Tru. Aja kok. Kok dudu gaprak ora. Ngawur ora. Yo, aturke apa? Ora apa-apa, alon-alon. Yo, golek nada sing rendah. Yo. Rindu. Tunulana. Yo. Ngagem niku bawane. Ai apa? Rina wengi kuwi. Dadi ati kowe ya. Kembang rawe. Ah iya, bawane nganggo Rina wengi ngono kuwi. Apa apa tak karemu lah. Wis terserah. Yo, heeh. Sing dhuwur yo. Aku wis jenenge adem ki ning swara angel lan lho turune ora iso njaga. Heeh, mulane sindenku do mati suarane. Heeh. Yo. Memanismu. Nah, metu ngono kok sithik. Tendiang kowe. Aku ora rono aku. Ngopo? Aku ndak dipulo swara. Ya mulane omongane sing apik. Aku muni piye kok suarane kowe metu tenan kok. Memanisan. Memanismu. Ngono ya. Angu jiwa. Angu jiwa. Aga werucita. Rujiting agawe rajikon rajikon iki jenengmu ta rujiting gale ah tekan kok poe ana kok ra suarane tekan lara mata lara apa Lha waduh pak raine ora. Ganggu wong nembang ora. Aku ya ora apal samune. Siap mandan. Wah, ya hormat barang. Bacot cangkem elek ora. Lumampah tanpa. Jarekku apik to. Ing madyane ing peperangan ora. Ing matyaning jala Tirta Jalantara
Niti Temah Temah Konjing Anggen jong ning paku lingan ya. Mangga kembang rawe dados ya.
gawe Ki Rama ya tenanan. Iya. Tak tatu nandeng-nandeng. Iya. Monggo Mbak Tiwi iki nek kon joget rada banter sithik ora gelem. Ha iya. Dadi mung di lomba. Heeh. Mane ngene iki. Heeh. Tak tung gendang tu, tak tung gendang tu, nol tak tahu. Ah, nak di kesusah ke? Tak tung gendang tu, tak tung tak, tidak, tidak. Kudu nak ni, kudu nak lagi. Nak main di, tak tung tak, tidak, tidak. Tung. Aku kira apa-apa lah terak. Wah, buan tempat tu lah. Jogetannya dilambak ke? Ayo, yo, ngerti yang. Ya coba. Saiki Mbak Cita. Ya. Iki yo garwane dadu ngawuk. Wah. Dadu. Cuman apa, Pak? Ah, iya. Iya. Ya. Arep nembang apa, Mbak? Cita. Ya, Mbak. Cita-cita ta. Sing keras ngendikane, Pak. Sing napa? Keras. Wah, aja keras-keras ora. Ya, ya nganggo alon sithik ning terus terus keraske. Heeh, ya kaya ngono mah lho, kendange tak tak dung tak dinda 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 dung dinda ombange nangka ana di kawalunga. Ora ana langgone para manungsa. Eh manungsa, oleh-olehmu apa? Ora. Kuwi enak wong do takon ngono kae to. Ayo Mbak cita-cita to. Nembang apa? Iya. Sing dereng napa, Pak? Sing urung. Oh, nenten sing nyuwun sesideman. Ah, oh ya apik kuwi. Heeh. Sesirepan, sesideman. Apik tenan kuwi. Ya dibawani sesideman. Ya. Ki yo malah urung diaturake. Heeh, jane yo sesideman terus caping gunung kuwi biasane wis kerep metu ning nggon limbukane kira-kira mau kok urung metu sesideman iki. Ah iya. Urung sidem berarti. Ah iya. Yo, monggo. Wiwitane Andara sang pekok. Pekek. Pekek. Terus kok terus sesideman.
luwe bace luwe bace kincang liwat kincang ing alismu kedugaan dirong barang ya suarane ora entek nane nane ne ne nane ye ngopo reng ndak diantil Bagong aku wong aku ora ngopo-ngopo kok iki saiki dagelane do anarkis anarkis nganggo keplak-keplakan barang ya mangga urip ana oh Thank you.
Nggih, matur nuwun Mbak Cita. Sing nyanyi ya trampil, sing ngendang ya trampil. Tak tung tuk tik blung. Asem tenan kok. Heeh. Mengundang apa sarap untuk berjoget. Waduh. Nyenengke tenan. Heeh. Trampil tangane kuwi. Ah iya ya, mengendang kudu trampil tangane. Nek ora trampil tangane, kudu pertama latihan kudu nyopet. Ah iya. Wah ngeriso nyek njupuk dompet tanpa sing duwe iki krasa kendhane mesti apik. Oh iya. Ya ngono kuwi ya kanggo dhewe-dhewe kan sing demung. Sing demung tak boyo. Tok tung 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 tak gendu. Nyong. Tok tung tung gendak gendu. Aduh. Kleru ora dipaterne meh di. Aduh. Ayo sing bengong. Ayo. Kaya mau duduk dreng. Lu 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 lu. Nek mau bagi ketok nek turu ya kok jelas yakin micek yakin wis. Ya wis ora apa-apa nek. Tetep selak tetepan. Aku tetep aku ki lagi ngimpi ditekani karo tunggul ametung. Werna-werna wae kan nyai dhewe pancen werna-werna ya. Kaya biraloka kok. Ha iya. Apa-apa ana. Heeh. Gajah ya ana.